Bismillahirrahmanirrahim. Nah, terus ciri khas tiyang dakwah niku benten-benten. Nabi ulul azmi kesepakatan ulama niku gangsal. Ya, Nabi Nuh, terus Ibrahim, Musa, Isa, Nabi Muhammad. Tapi satu-satunya Nabi ulul azmi sing Nabi Muhammad enggak boleh ngikuti tradisinya itu kepada Nabi Nuh. Kalau Nabi Nuh nampun duka niku maksudna sak anak putu. Nek maksudna sak anak napa? Putu. Dadi Rabbila tadar alal ardi minal kafirin napa? Dayyara innaka intadarhum yudillu ibadaka wala yaidu illa fajirum kafar. Gusti tiang kafir itu musnahkan sak anak turune. Engko misale wong kafir iku kok di anak turun, yo anak turune yo elek pisan. Wong anake wong gendho ya mesti dadi napa? Gendho iku pikirane Nabi. Lha iku sing nyuwun sewu gak dicocoki utawi dibedakno teng syariate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syariate Nabi wong gendho iso dadi anak saleh. Meskipun kowe ya rada bisik-bisik saleh iso dadi anak gendho paham ya dadi niku yo kowe yo aja GRC iso diwali nggih saged napa? Diwali. Tapi sing jelas niku ini enggak bisa diikuti oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malahnya dalam Thariqah Sadiliyah, niku Abdul Hasan As-Sadili niku ngendikan jelas. Umpama ilmune Nabi Nuh kaya ilmune Nabi Muhammad, anna fi aslabihi may yu'minu billah. Kalau andekan Nabi Nuh itu tahu kayak yang diketahui Nabi Muhammad, bahwa dalam punggung-punggung orang kafir itu ada zuriyah, ya ada sperma zuriyah calon mukmin. Maka Nabi Nuh tidak boleh atau enggak berani masuk ke kaumnya. Kalau nak mateni wong kafir, berarti dia mateni potensial mukmin yang sekarang sedang dibawa orang kafir. Itu repot. Itu nunjukno nak Nabi Muhammad itu secara ilmu luwih hebat timbang ilmune Nabi Nuh alaihi salam. Mergo jaga potensi. Dan itu dibuktikan Allah. Ini ku malakul jibal matur teng Rasulullah siap menghabiskan orang Quraisy. Terus dari Nabi Muhammad, kulon siapa nih tentang kitab Bukhari, tentang kitab Sahih, asawwahu ayyukhrija min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'a. Ojo piye-piye iku mereka iso wae sok ben duwe anak sing iman be Allah la yusyriku bihi syai'a. Tenang. Abu Jahal dia anak jenenge Ikrimah wali merah karuan. Ikrimah bin Abu Jahal. Top-tope sahabat sing bela Islam jenenge Khalid. Khalid ku anake Walid. Walid ku gendho-gendhone wong sing musuhi Kanjeng Nabi. Sapa sing ora roh jenenge Walid bin Mughirah? Sinten Walid? Abu Lahab duwe putri wayu melok hijrah jenenge Darrah. Anake Abu Lahab. Sampai pas derek hijrah teng Madinah digojlok mek tiyang-tiyang Ansor, tiyang Muhajirah. Mayuhni angki imanuki sayan. Kowe ora bakal imanan tampa wong bapakmu kafire dinas Quran. Bapakmu kafire. Akhirnya matur Rasulullah duka. Duka. Bagaimana mungkin Anda menyakiti keluarga saya di depan saya katanya. Karena jadi Nabi duka terus sahabat itu toleransi yang germakmu medar ora maca tabat jada. Itu sangat-sangat menyinggung. Mulane maca Quran ya hati-hati. Mergo riyen wonten tiyang munafik damel masjid. Niku imame men maca abasa wa tawalla anja'ul. Ben wong eling nak Muhammad tu tau salah, kurang ajar kok kanthi wong gendule, mulane wong hati-hati. Wong maca Quran kok diniati ngenang salahe Nabi Muhammad. Mulane wong iku ya akeh. Mane ada kaya kowe ra paham wis maca apa kono karep-karep. Sing penting cepet nang bar wis bar wis. Kemudian nak terawih, Waladolin, Yasin, wa Akbar. Parah. Jadi macam-macam dunia, macam-macam. Nah saat ini kita bener teori ini Nabi Muhammad. Kata gendora sholat, anaknya melok TPG, anaknya poso, bapak erung poso. Anak iso salam, bapak era iso nopo. Salam menunjukkan nak wong fasik, orang mesti anaknya tetap nopo. Fasik. Nak wong soleh anaknya fasik jarang. Enaknya mati Nabi Muhammad jarang. Paling anak kiai alim paling medun ra alim, tapi kan gak nganti fasik. Jarang nganti fasik gendho teman-teman, paling medun sithik-sithik kok balik meneh.
Paham? Tapi gak jarang. Nah, iku sing syukur. Iku sing bedane syariat Nabi Nuh mbek syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara kula nggih bener Nabi Muhammad. Saniki sampeyan hitung mawon. Niki dawuh Abdul Hasan Asyadili. Nabi Ibrahim secara lahir kan di bapak Azar. Gitu kan Nabi Ibrahim secara lahir kan di bapak sinten? Azar. Lah misalnya Nabi Nuh itu menangi Azar, terus Azar dipasutno. Sing kena so. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mulai awal zaman dia anak Ismail. Ismail kena bisa. Padahal sangka iki kok lahir kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuntas. Paham iki? Mulane dari perasaan saya dili piye Nabi Nuh kok ora nganggo ilmu Nabi Muhammad. Cara Nabi Nuh cek sugeng. Lah aku ora roh Nabi Muhammad kok ora wong dhisik aku kok nasut. Lha iki mau cerita, dadi dunya iku ana ilmu. Ya ana ilmu, ana hira. Hira itu sentimen. Nah ini terus sekarang jadi torekoh besar di dunia. Sing sitok torekoh Abdul Hasan Asyadili, sing sitok torekoh Haddad, sing gada ratib Haddad di sini. Abdul Haddad. Sayyid Abdul Haddad itu Sayyid paling khusyuk, mulai cilik wuto. Niku syukure ra karuan. Lahir wuto bapake sujud syukur, alhamdulillah anakku wuto. Minimal wis aman saka maksiat mripat piye. Bapak kok saleh. Jadi aku anak puto itu sujud syukur semua alhamdulillah anakku puto minimal besok maksiat aman saka maksiat itu. Ya jadi semua wali-wali wis beda. Niku Abdul Haddad nak ngendikan wong kok seneng maksiat utawa mentoleransi maksiat faqat ahabba ayyuk sawahu fi ardi. Berarti dene seneng nak Allah dilawan dimaksiati ning bumi. Ketat, Abdul Haddad itu ketat sekali. Sing aran Nasoih Diniyah, sing aran Risalatul Mu'awanah, sing Ratib Haddad, sing masyhur kenapa? Ratib Haddad. Saya hampir baca banyak sekali karangan beliau, saya baca khatam. Tapi sebanyak-banyak saya baca karangan beliau masih banyak baca karangannya Abdul Hasan Asyadili karena rata-rata Kiai Jawa itu dalam ini ikut Thariqah Syadiliyah. Jadi Thariqah Syadiliyah tapi ratibnya delek ratib napa? Haddad. Nah, Abdul Hasan Asyadili ngendikane ngeten. Dan ini semua Kiai Jawa pakai makalah ini. Man ahabba alla yu'sawwahu fi ardi faqad ahabba alla tadhara maghfiratu wa alla tadhara syafaatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wong kok kepengin donya steril sangka maksiat berarti seneng Allah ora ketok maghfirah. Yo seneng Nabi ora ketok duwe syafaat. Allah ketok maghfirah yo mergo ana maksiat. Mangke Jawa nganggo iku kabeh, mergo umatnya fasek-fasek. Ini banyak kepentingan lah. Selain ini dia untuk fasek barang kadang-kadang. Mengenai Thariqah Syadiliyah dijaya di Indonesia. Gara-gara saya tidak tahu apa itu karena ikhlas apa karena perhitungan tadi itu mergo. Masyhur. Wong kok seneng dunia steril sangka maksiat berarti seneng ora ketok maghfirah Allah Subhanahu. Hasan Sadali duwe murid jenenge Abdul Abbas Al-Marsi, ana sing maca Al-Mursi. Jan iki wong maca Mursi kabeh mergo ono Nurdin napa Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi ini sing di murid Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab napa Hikam. Kitab Hikam melok Sadiliyah wong debah guru Abdul Hasan napa Asyadili. Lan iku di Hikam wonten cerita seorang wali teng multazam donga ya Allah selamatkan satu-satunya permintaan saya adalah selamatkan saya dari dosa. Rampun bener cara donga rak sakral. Tapi jawab Allah niku fa aina adu ghufran. Nek kira dosa blas sifat ghafurku tak gak kok wong kok ora tau apa. Dosa. Dene kuwi ape nganggurno sifat ghafurku. Akhire ra sida donga. Nah, mulane kula ora donga perkara. Mulane kula niku kiai paling tenang. Krungu kabar sampean fasik kula tenang mawon. Banyak kepentingan macam-macam. Lah iku yo ana bener piye-piye ana bukti Umar kaya ngono fasike nggih mati husnul khatimah. Khalid kaya Nabi Muhammad perang kalah ning perang Uhud itu gara-gara Khalid bin Walid. Kaya ngono akhire ya husnul khatimah. Lah wong saiki ku gembleng kabeh. Gobloke ngene wong saiki. Nak maca sejarah iku siap Khalid bin Walid kafir ngelawan Nabi mati husnul khatimah. Umar selawase musuhi Nabi mati husnul khotimah dadi tokoh Islam. Tapi nak kowe ning hidup nyata di tangga fasik kowe ra siap bayangno ana kemungkinan husnul
Lah yo ilmu kok ora dadi perilaku. Ini tidak fair. Harusnya Anda kalau sedang punya bapak fasik atau togo fasik juga Anda membayangkan ada kemungkinan husnul khotimah sebagaimana yang kita baca dalam sejarah. Tapi kita itu orang gedeng mbek wong sawangane mesti sul khotimah. Lagi repot. Nah mestinya ora usah ngoten, nggih biasa mawon. Nanti kalau mau cerita-cerita kalian tamu wonten tiyang mati ini oplosan. Ya mati oplosan, nunggu oplosan terus mati. Ya mati tenan ra urip ini. Ya kula ya bingung waduh. Kula kenyolati wong Islam saya sakit ibu, sakit dulur-dulure wis. Kula cerita niki mati jarene tiang-tiang mergo oplosan, tapi sing mesti nggih dijabut Israil wonten mawon Israil menika kula ya menika. Sing jelas niki kula jenengan ya ora Rasul Khotimah apa ora. Mungkin suatu saat kita ndak tahu napa matine kula jenengan Rasul Khotimah pas selingkuh napa pas mabuk ya ora roh. Padha-padha ora roh. Ya ana kemungkinan kita Rasul Khotimah mumpun saking mikir awak piyambak men rasa mikir mayit iki mboten penting, mboten perlu sampean pikir. Niki ya ora anake jenengan. Pangeran ya duwe carane ngukumi. Lah lha apa sampean bantu mikir pangeran? Wong sampean ndak dimintai pertimbangan kok usul lah. Sing tetep mikir apa ya Gus. Orang tuh nunggu komentarku piye jebule. Mulai sudah mikir awake dhewe ya dhewe ra mesti Gus kok. Wes kalau sing wanita kok piye hukume biasa terus aman. Cara mayite jemben bus warga utang jasa bae kula. Kok tak netral lho. Tapi kula ya ora ning swarga ta ora wae gereja iku ora. Tapi yang jelas Rasulullah itu luar biasa. Nabi Muhammad itu luar biasa. Kanjeng Nabi niku diaturi putrane Abdullah bin Ubay bin Salul. Iku ora munafik bin nasil Quran. Eling-eling munafike Abdullah iku munafik bin nasil. Iki kiye-kiye sing kereng-kereng ben tau ngaji iki. Nah ora tak tobatno. Abdullah bin Ubay iku munafik bin nasil Quran. Wis dinyatakan Quran bahwa cah elek iki munafik. Mergo darani Nabi kaya asu kuru, ula kucing kuru. Jadi Abdullah bin Ubay ati yang Medina asli. Ketokohannya tergusur karena ada figur yang bernama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini aslinya merovokasi tiang-tiang Arab. Piye kowe perantau kok hormati? Kita ini penduduk asli. Mulane masyhur kata-kata ning Arab, "Sammin kalbak yakulka." Asumu lemok nongkor amalan kowe. Maksudnya nyindir Nabi Muhammad. Wa akhire duka pangeran. Kok nabine disinggung dipadakno ngelemokno kucing kok mangan kuwe. Ngelemokno asu kok mangan kuwe. Akhirnya Allah ngutus Jibril kon nyritakno iku Nabi Muhammad, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijanna al-'azzu minhal. Mereka itu berkata, di semua penduduk penjuru Madinah memprovokasi orang-orang Arab di Madinah. Ayo, engkau Muhammad kita usir. Maksudnya layu khrijanal azu. Kita orang terhormat sebagai penduduk asli harus mengusir semua pendatang sing statusnya al-adzal, orang-orang hina. Paham ya? Itu yang diceritakan Quran sudah diperhalus. Sebetulnya bahasa Abdullah bin Ubay lebih elek lagi. Samin kalbak yakulkan. Samin kalbak yakulkan. Asu melemok nongkor apangan. Allah nyeritakno itu sudah diperhalus. Iki omongane Abdul Nabi, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal. Lha ora salah-elek wong iku Abdullah ku dhe anak santri saleh mondok ning Kanjeng Nabi. Matur ya Rasulullah, kula suwun bapak kula nu nakal, salahe mboten karu-karuan. Kula suwun jenengan nyolati bapak kula. Rawuh Rasulullah. Orang ngono tok nyuwun sewu ya Rasulullah, jobahe jenengan niku. Kula suwun kersane didamel kafane bapak kula. Maksudnya nggo ngancam malaikat kan wedi pakai jubah siapa. Jadi malaikat iso diteror kan wedi kan. Maksudnya kan iso nggo teror ning malaikat negara. Coba kamu nyiksa ini orang ini pakai jubahnya siapa. Dituruti Nabi, jubah Nabi dicopot dikeno. Wong Islam ora tau dibungkus mbek jobahe Kanjeng Nabi. Abdul bin Ubay dibungkus mbek jobahe. Bar ngaten kan blonyo itu. Kan itu nih mbek Nabi jobahe. Gitu nih mbek Nabi iku barokah. Saking apike Kanjeng Nabi. Wong diwelek-elek koyo ngono.
Jur roh tenan aja iku cah elek dituruti. Allah nggih tesih biasa, maksudnya enggak direaksi itu masih biasa. Pas Nabi badhe nyolati dicegat be Umar. Alam yakul dua kata wadilun. Apakah bukankah dia yang mengkritik engkau ya Rasulullah, dia komentari engkau begini cangkem elek ngene yang keluar dari perang Uhud terus. Oh itu elek. Terus dari Kanjeng Nabi, "Anni ya Umar." Mesti kowe nyingkir kok aku Umar. Aku iku nabi agar gak dilarang ya melangkap. Maksudnya aku iku nabi ra koyo kowe ra kakan perhitungan nabi itu kan beda. Nabi ku lugu, Bang. Nabi ku cerdasnya mergo nubuwah, artinya lugu. Bertengahkan perhitungan. Ya ampun. Pas Nabi posisi badhe salat nembe Jibril turun wala tusolli ala hadim min ummata abada wala takum nawa ala kufri. Jangan sampai kamu nyolati orang munafik. Kondur. Dan Nabi kondur jare ahli tarikh. Aslama min hadhil waqi'ah. Ku alfu baitin min ahli sinten Abdul bin Ubay min ahli Abdul bin Ubay. Gara-gara sikap Nabi yang sangat-sangat toleransi. Itu ada 1000 keluarga Abdul bin Ubay menjadi mukmin baik. Padahal mereka orang-orang yang sudah berhasil diprovokasi Abdul bin Ubay. Nanti kita mengambil lagi Madinah dari tangan pendatang. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi gara-gara sifatnya Nabi yang simpatik, wong kok apike ngono, dinyak dielek-elek kok tetep teko. Coba dijaluk digekno. Wong kok apike ngono. Iku ra kuat nara Nabi. Do iman kabeh, munafike ilang. Barokah sabar mbek ngempet. Saiki paling ra kuat iku ngempet. Paham ya? Dadi kiai saiki ngedemi hak ku paling gak kuat ngempet. Cuma ra nganti ngebom ngono tok pitane, paham ya? Tapi kan grutune iku ra nguati wong ya. Ngempet ora kuat. Padahal syaratnya dadi tokoh kuat napa? Nah, anak kowe rapat ngempet aja umat Nabi Muhammad, melok umat Nabi Nuh. Lah umpama kabeh kiai ra kuat ngempet, mungkin kowe ra dadi santri, bapak dhisik mbah rong salat wis tuntas kowe. Wong mbah micik rong salat kaya dadi kiai kereng. Lah umpama wong ra salat dituntasno pangeran sak kuwene ra tuntas. Ya to. Lho gak usah munafik jawab. Wong buyutem yo rong salat, ada ana ora salat tegas. Lah misalnya buyutem dhisik ditegasi sambil bledek. Kowe ra gak duwe aneh-aneh, biasa wae. Mane kiai alim tuh burung fase ge sebiyang, iso wae sing fase iki iso ben husnul khotimah. Tapi kira usah bayangno, kok nang sing saleh iso husnul khotimah, kowe bayangno suudzon berarti ra usah ngono, dibalik wae. Sing elek mbok bayangno husnul khotimah, sing apik mbok bayangno husnul khotimah. Padha-padha mbok bayangno husnul khotimah. Wong modal don ora terbukti Allah, ora ana pertanggungjawaban. Iku jare Habib Hasan Asadali, ilmu Nabi niku kurang, maksudnya tidak sesempurna ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.